Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini tanya akan nyekar. Saya mau ajak Burger King Muji ini dia. Isal. Putin. King. King Muji ini diles. Gimana? King. Jaring sak bareng ayo. Ayo. Jaring sak bareng. Ayo. Kita nyekar, Bos. Oke, jadi Ibu King Muji iki teman-teman bakulan kembang. King Muji bakulan kembang, Ibu bakulan kembang. Iki mau mesin ngene iki. Nekate. Kuburane ndi, King? Ya, banget Tanjung. Tanjung kene. Tanjung enek sitok ngene Yung e. Oh, ini Tanjung ya? Yung. Ngene Yung kok. Sopir. Sini cek apa lagi? Buka adimu kan? Boh, entek nonton ya kita. Gak ada duit aku soalnya. Wis. Oke bos, OTW bos. Ngirim bos. Ono. Teman-teman ngirim. Ke malam Jumat Kliwon no? Eh? Jadi kok iya sih King Muji. Hidak-dak. Bir keripik ada tuh pak orang gue duit King apa setewi ngirim bos nenek arit yang dia King jangan tebu ngarit apa loh. Loh teman-teman, suasana desa yo ki ambang sih ini mbakku sih ya ambang mbakku Dita lagi Tanjung ini Yung setiap malam Jumat Yung Mbah Kam kok ya. Tapi ora kaya nek ngene iki. Padha mulai ya. Sapa sing mulai? Yo, Pak. Ahli kubur. Kubur bos. Iki teman-teman iki. Gawe lho. Kae makam. Ono dan iki juga makam iki, tapi iki mbok gak ngerti makam sapa iki. Ini pinggiratan iki. Nah iki terus sebelah ini juga ada. Nah ini dan kayak kono kayak Pak Binu kayak makam punya makam gini iki. Kantor siapa tadi gak digombleh. Oh tak Mas Agus. Kilo mau sulam ning sawah kene bos. Sawah iki. Dan sulam ning kene jelayak wis kene. Iya King. Baju dek mau selek tuh kembang. Ya mau selek ya.
bareng. Nah, ini bos. Ini adalah makamnya kakakku yang tersayang iki. Kok nek bareng selamatan iki kok diiker. Apa misal? Yo nek bareng selamatan kok diiker. Biyo kok ngene iki lho anune. Sukete. Kayane iki bari jabuti wis e. Nyapu sik. Jabuti king ya. Sik bos. Teman-teman. Nah, iki bos. Mas bar donga iki nggone mbakku. Iki nggone bapak ibuku. Waidi Warsono. Kemis Legi 2017. Iki nggone ibu-ibuku bos. Ngono. Dadi awar iki sak lumpek awar. Beteng no, King. Awakmu kan ning ndi? Tanjung. Apa? Kamu ngirim. Ngirim ke Tanjung kok, kirim. Mbahmu nek kok kono to? Yo ngene kono. Lah iya kamu. Bos, mau start tak dingane. Wes. Sorry, Tanjung lah kembang kurang e. Alah. Kok gak ikut aku loh. Lah. Ini ya. Kembang ya. Wes, ayo, mulai. Teman-teman, kalian gon. Kalian kon, Bos. Tanjung tuh ya. Kalau sarung selesai. Lu ganteng iki tadi. Kenapa kok ganteng? Ganteng kowe ya. Ganteng kowe, Bos. Nah, iki tempatnya ngene iki. Ah. Iso, Bos, iso. So, kuburan bos, kuburan wakeh iki. Etan ya kuburan iki kuburan. Ayo, tak sepir yo. Ini kok Tanjung tenan ra to? Yo, ngirim kono Kak King Uji. Oke, King. Oke, bos. Siap. Iya, ya. Enggak iso. Yuk. Nah, ya teman-teman, dilanjut next perjalanan ono. Kroto. Golek kroto ki nek dhewe ora mancing no akeh, tapi nek mancing no gak enak. Gue yakin ya. Bos, kali mati. Makame Likmat. Ayo, makame Likmat. Sing mate sing lola Likmat. Kang Mat ya. Mati klik ya. Yo. Bangun. Ngetrel King. ngetrel ke apa? Apa ya? Nah. Srit. Assalamualaikum. Hop, kayak tiba kanopi. Ini siapa kayak? Itu gini, wong iki pakan nanti. Lagi ngerti aku. Satu King, kebayang King. Thank you. Oke. Yani Yung iki anu bos. Ibuke mae, ibuke pakku. Pak Jan karo Mak Saripah. Iki lagi ngerti iki aku. Makam Yung. Sing tak iker kae mbiyen. Tak maca iki ngene sapa ki? Oh, Haji Karsina. Ersudibyo. Kanopi. Duh, kok selino skill kurang-kurang. Ngene Yung. Wariam. Sewariam. Yo. Dito kayak. Woi, klo.
Itu iki. Duh, nanti tangan yung ko kay. Sige. Topo Wiro iki. Wariam. Dulu. Gani yung endi king. Lho, gak enak tak iker. Masa iki ya? Yen ge. Saya lengku kini ki. Wis tak iker ngene kotak kok. Duh, gak enak keberani jong. Lengku kok blok kono ki. Oh, iki lho koyone. Sik. Saryati. Kamirah iki apa to kamirah iki? Niki lho kamera. Iki lho, Bapak Selasa Pahing lho kamirah Mbah Kambos iki. Kamera. Nah, iki. Binti Fulan. Saryati binti Sari. Iki. Enak sarin kabeh iki penggalane. Teman-teman. Adalah wes teman-teman wis tak wae kembangi. Iki karo iki. Ndek. Cik. Ahli kubur. Aduh. Tak tinggal pulang. Wes King. Wes cowopat men mbok dongani ora to? Iki wakeh dulure bos ndum-ndum ya. King Mujiana. Wes. Kok talek nang dhuwur barang to, King? Oh, wi nandai bahwa kamu sudah iki ngirim. Jadi kok ngeri nek aku ngirim jare King. Aku ngirim satu wes. Oh iya. Oke. Kok ini butuhin ya. Cocokan. Teman-teman video ngono untuk absen hari ini. Terima kasih banyak sudah menonton, menyupport. Terima kasih banyak. Ayo King pulang. Lah ya. Masuk apa? Santai. Oh, masuk kowe bae. Kalem. Yo. Oke teman-teman, jadi ngono terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Mantap makan ya? Ya. Ke sini cek beras. Sudah menonton. Menyupport, like, comment, dan subscribe. Pokoknya support terus diperkenal biar semakin unggul. Unggul ya. Kita liwat no anu arep melek Mas. Mas RT ya. Suwi aku lihat gini. Pak Yan. Gila melek Mas. Paling ini iki ya. Wah. Malah iki, watangane malah numpuk biyen wong. Apa dalane? Ini bos. Yen. Makanan omah terus loh. Perdesaan. Soalnya teman-teman terima kasih banyak sudah menonton pokoknya. Terus. Jangan waleh-waleh. Memang isi konten rongking. Ya. Tenan ra. Supporter ini King Musik bisa buat King Musik juga punya channel. Bintang bayaran. Ini rong bayaran nih. Belas kau tahu bu? Masa tahu? Aku wes mau nak aku. Wes, tapi saiki beda kan nek. Mas G. Saiki beda piye? Beda carane anu beda. Caranya apa lho? Ora perlu dhisik. Lho. Dhisik pengal. Kok piye to? Padha ae iki. Kok iso. Tapi wes mau nek kurung. Wes sponsore kok. Mosok.
Eh. Oh,